Wah, bolot dalan Juwono bolos akeh tok kretek Juwono sampai teko Batangan iki macete Cak. Bangunan Juwono tiap tahun ora barbar piye Cak. Mulai berapa tahun ya macet kaya ngene. Nemen. Kok yo ala bangun kok suwe-suwe. Iki mbak masaknya sing kirim barang cepet bosok aja. Sopir truk ini sakit ya, walah. Jalan kaya ngene iso bertahun-tahun nih, wis akhir tahun nih mesti kretek Juwono. Wah, iku lah. Parah. Ini sampai teko Batangan ya Cak. Apa meneh malah iso bisa jadi teko Kalyon. Ini terus kok. Beritane ngene Cak, beritane Cak, iki dak ora kan. Pirang asik iki bangunan iki. Hari-hari kok macet terus. Parah. Oh iya, sewon dhuwur-dhuwur do mikir sewon cilik lek caca.